Kangge cekaliyep Mas Gareng kari Cak Dikin. Nggih. Monggo. Sinambi ngentosi badhe wancinipun subuh. Sami guyon manton sembrono parikena Mas Gareng, Mas Dikin. Nggih, guyon manton adhedhasar budaya. Adhedhasar budaya. Ning niku kula lan jenengan dituntut harus selalu sinau. Gitu. Inovasi. Nggih, margi ngaten Mas Dikin Mas Gareng, wektu niki niku wong mirsani wayang luwih pinter sing mirsani tinimbang sing dipirsani. Leres Rama, leres. Gitu. Mila nggih kedah sregep sinau ngulir budi kerep maca anuting jaman kelakon. Leres. Nggih. Mau pertanyaannya luar biasa. Sesuatu yang berada berlatar belakang edukasi atau pendidikan tentang sapi dan seterusnya. Benar-benar. Jawabannya harus tepat dan benar. Siapa yang benar akan mendapatkan hadiah yang menarik. Leres. Kowe lho sak jeleke kowe dadi Gareng. Gur tak tekone urung mesti kowe iki iso jawab kanthi sempurna. Enggak nanti. Jawabane iso. Pertanyaan umum. Sik to, takonmu urung kok wis takon jawabane iso apa urung? Ini pertanyaannya secara umum. Walah, wong kene kabeh mesti pirsa yen kowe jawabmu kleru, mesti kamu akan dituduh sebagai orang yang selama tidak. Selama pertanyaanmu umum mesti aku iso jawab. Merupakan. Siapakah Presiden Republik Indonesia yang sudah terpilih? Lho, kenapa Pak Jokowi ini lho? Bagus. Lho, siapakah Gubernur Jawa Tengah? Pak Ganjar toh? Iya. CS le. Siapakah Bupati Klaten? Pak Narno, bar maringi duit mosok lali. Sing terakhir, sapa dukun bayi jambaan? Ya. Mudar golek iso. Ya ora mudeng to, Kin. Kowe iki lho kok senengane kok wong aku dudu penduduk kene kok. Lha tak kok aku le. Oke. Oke. Tak punggel wae yen anu. Iya. Presiden Indonesia Jokowi. Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo. Bupati Klaten Mas Narno. Dukun bayi jambaan. Tugiem. Mudar. Nggih leres ta? Mudar. Cepet-cepetan. Papat ping papat. Genah 16 toh, sempat tidak sempat dibalas. Iya, yeah. Tambah 8. Sing di. Loh, kono mau lho, hasilnya 4 kali 4. 16. Tambah 8. 24. Tambah 20. 4. Ping 600 swidak. Ditambah 2012, mudar. Ora iso cepat, inovasi. Piye? Kalkulator we ra iso secepat itu. Lha kowe wong ra sekolah. Papat ping papat. 16. Tambah 8. 24 pengke 20 246 246 dibagi 7 47 para loro 12 wah edan ya kenekmu jan bosok tenan iki lha sing penting cepet cepet kleru ya percuma aku ngomong sing penting cepet tak kaya kowe ya dadi pimpinan wis ora kanggo kok ora kanggo perintah cepet ning ora genah iki ngono kuwi. Ayo. Saya kira takon ganti Mang Sulono. Napa apa? Ingon-ingon kebu sapi wedhus lan jaran kuwi diarani apa? Niku Raja Kaya. Betul. Iki 100. Iki Gareng wayang kulit wayang wong padha pintere le. Raja Brana kuwi wujute apa? Raja Brana niku wujudipun mas-masan. 100 buat Gareng. Iki. Raja Kaya, Raja Brana, Raja Singa. Penyakit iki. Terus. Nek Raja Mala. Ya, Raja Mala. Niki pertanyaan nih, Pak. Pertanyaan. Oh, Raja Mala niku tekse bibiting penyakit, Pak. Kuwi putra pegawan Palasara pandutan karo Dewi Watari jenenge Raja Mala utek bosok. Loh, kok
kok tekan wayang. Lho iki raja ya sing tekan raja kaya raja Brana kok raja Mala iki lak tekese sak karepe. Iki basa raja. Raja sak karepe. Iku kan terserah dalang. Kok omku. Omku. Oh alah. Saiki kanggo cadiken. Nggih. Iki basa raja. Nek ngadi raja. Ngadi raja Wonogiri mutar kowe. 100. Lho aku ngerti wong desaku kok. Nek raja sedina. Raja sedina iki manten paribasan. 100. Wah, kowe mesti ngerti wong kulino dadi manten. Nek raja nangka. Raja nangka, ah kuwi nangka sing wis mateng banget. Salah. Napa? Raja nangka kuwi jenenge gedhang. Raja nangka, raja sewu, raja putih kuwi jenenge gedhang. Nek kuwi bosok isih kempel, kuwi wis dledak. Wong raja nangka ora tau mangan kuwi iki. Oh, raja nangka iki gedhang, jenis gedhang kae sing rasane kaya nangka ana rada kecut-kecute sithik. Raja nangka. Nggih, leres ngoten niku. Leres. Oh, mantune bakul gedhang kok. Nggih, terima kasih pitakonan pun cekap. Apa nek sing ngerti aturke ayo Mas Gareng. Kula manut niki, Pak. Sebagai nggih. Motore kajeng niku. Eh, kowe nembang. Lho, kowe dhewe sing urung nembang, aku wis nembang. Ngene. Gandeng awake dhewe iki pemeluk agama Islam tau sing akeh. Nggih. Baca bi selawatan. Nah, selawatan. Karepen wilujeng kandhane sapi, wilujeng singu sapi, wilujeng sing ndo berbudaya, berbudidaya sapi. Nggih. Wilujeng sing adil daging sapi. Selindru, selindru. Nggih. Ayo, Ken. Kowe aku lep, mau wis. Ini nganggo aturan, nganggo aturan. Nggih. Monggo. Lho aturane pripun, Pak? Nek ketengen. Kowe iki. Yo, kiwa terus tengen. Kowe iki aja ayo ya ayo ya ayo. Lah yo tengen kiwa, kiwa tengen. Oke, aturane ngono. Saiki saka tengen sik. Miwiti pakaryan ki sunah Nabi ki apa-apa ditindakke sarwa tengen di sik. Tengen sik. Mlebu omah melangkah sikil tengen. Tengen. Mlebu WC sikil tengen sik. Tengen sik. Ayo. Mergo sing kiwa kecepit. Lah iya. Mlebu gaden. Ya. Pak, niku to, Pak? Nggih. Ya. Pas. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal siji yen pengen tu kepono anggon mungaji kur penake. Lah lah nggih menapa-napa nu angger tukul saking ati nggih mirasa, Pak. Ana niat sing madhep mantep ya dadine apik. Nggih, niki yen mboten dituwuhke saking ati dirasake nu nggih sakitnya di sini. Ini nyambut gawe mung Allah ora kira bejaji. Sepo. Sepo. Ayo. Yo. Ayo. Ayo jare gentenan. Lah iya gentenan sesuai dengan perjanjian. Bar kiwa? Tengen. Bar tengen? Kiwa. Lah mau ndi? Tengen. Saiki? Kiwa. Perjanjian. Iya. Yeah. Oh iya ya. Kiwa tengen ya. Iya. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal loro. Thank you.
kiwa? Tengen. Bar tengen? Kiwa. Mau ndi? Kiwa. Saiki? Tengen. Ya. Wah. Mafia tiap usi kiri pasar. Ya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Saiki sinden, ya. Nen. Mrembaka sinden. Repote dadi pesinden. Solate ora tau leren. Pesinden asmane Mbak Darsini. Sregep solat lan sregep ngaji. Ora apa-apa kowe. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa piye? Wong jatahe nembang. Iya ya, gentenan. Kari nembang nek dak ngisru-ngisrui wong. Okay. Ya ra iso mung ra iso. Solawatan. Ya. Paitan ngono ora jegos. Niki napa bar presiden? Ya anu yoga. Yoga. Oh. Blangkon ku sih. Blangkon. Wih. Ah. Senengane dadak. Ayo. Ayo. Bar kiwa. Tengen. Bar tengen. Kiwa. Le mau. Le piye to perjanjiannya. Perjanjian. Yo. Kiwa iki. Ya. Ya. Lo ngapa ki? Rapopo. Yoga, tak elingke yoga. Ya ora budhek aku. Repote yen dadi yoga. Solate kudu genep limo. Yoga sing tukang punan. Sregep solat, sregep sembahyang. Kurang adoh kono lho, Kin. Nyemblegon bletrokan. Eh, benen peru ki sing dicalke ora ikete tok sak dase iki lho. Ya ora emosi. Golek pangan kok ijir. Rezeki kok senengane kok langgar lagu ae. Ya kere-keran. Begitu snack dipandu dhewe. Ngenyek. Jijik kowe ya. Jijik kowe. Wadah-wadah sok dicuthik lho. Cacai ambune ora enak. Candikin. Nggih. Dalirene karo ngejak karo Mbak Gandan iki ya. Ya, kene. Kene. Oh, wah, wanine golek kroyokan kowe. Dondong apa salah? Duku cili-cili. Dondong apa becak? Aku dimi-dimi kotak-kotik. Aku kotak-kotik. Orang butuh apa-apa. Bukuwe saben narimo. Seluku-seluku bakok. Seno garapan mung loro kuwi mbok gandeni. Bar kiwa. Kok
Wah, padune iki. Wah, saya ana nyamikan. Apa ne? Nyamikan. Wo, lah ngarani wong tuwek nyamikan kowe iki kurang ajar men to, Reng? Santekku. Ya wis ora nyamikan, kowe iki kletik-kletik ya. Kowe ora ngerti bocah iki. Napa? Oh, kowe lek ngantek bocah iki muring, kowe disusoni kowe. Pengen kowe disusoni. Hah? Hobi kok. Berarti berarti pengen. Malah nranyak. Berarti kowe pengen, Pak De, Pak De Dan, kulo ditoki Pak De. Ora apa-apa, wong kono wis marek pengen. Wah, halo, ngapa toh ya senengane iki lho. Tak garap tenan loh. Mbok ndang. Aku wis suwe ra garap PR lho iki. Mas. Apa? Ndang. Ah, Joyami ini lagi bubuk. Ayo, Mas. Apa? Dek iki wis ora lho. Dek ora. Ora. Saiki kowe. Heeh. Aku lagi diet kok. Mosok nganggo diet bareng? Ah, nyudos stamina biar fit. Oh, ngono. Heeh, kae lho karo wong remukan kae wae. Kok iso remukane lho? Kae kowe paling mung glelan-gleliki mung sok batik gelo kowe. Maaf, Mbok Enggandhen, maaf. Saya tidak punya waktu, saya masih garap skripsi. Maaf. Konsentrasi pikiran saya untuk garap skripsi. Iki alasan kok mergone angel kok. Lho, iki sik garap skripsi deloken to, kae. Wajahe lak kaya kertas HVS. Pucet ngono kae. Oh iya. Lah apa ya, Cak ya? Heeh. Aku wong kaya ngene kok ditolak irine, Den. Lah iya. Maneman iki. Piye, Mas? Angel golek wong kok ngene iki. Ya ne ya coba pepet ketenangan ngono lho, Mas. Ning ya ora apa-apa. Ya Allah rasane, Mas. Piye? Piye, piye? Apa? Ken? Apa? Ken? Apa iki lakune ning kene? Ponakanmu kono bubuk sik kono, Ken. Ya Allah mung kena keleke rasane kleler-kleler karo-karo. Ngopo? Aku ki keyi. Sakitnya. Sakitnya tuh di sini. Alhamdulillah. Niki Mbok Gandhen pun ngadek kayak kenapa niki Mas Petro? Nggih, kon ora ketang piye. Nggih. Wajan piyae mriki niku saestu pirsa budaya saestu menika Mas Petro. Oh, Klaten kok. Mesti yo ngerti budaya ngene. Eh, Mbok Gandhen, ayo Mbok Gandhen. Kowe Gandeng. Nggih. Petruk niku nggih asli saking daerah Klaten. Oh. Nggih, kelahiran kula Juwiring. Oh, Juwiring. Nggih. Juwiring Rangku Klaten niku lair kula nganti kula digedheke wong tuwa kula. Oh, lah mboso pun gedhe? Hm? Mboso pun gedhe? Tambuh kuwi piye iki? Maksudane kuwi, Reng. Lah jare digedhekke wong tuwa lah mboso wis gedhe ngono lho karepku ki. Oh nggih gedhe iki golek sandang. Golek sandang pangan dhewe. Oh iki beda karo Dikin. Lah piye? Cilik digedhekke wong tuwa, bareng wis gedhe iki ora ana sing ngopeni kowe ya, Lek. Sorry no. Mandiri. Mandi tegese mangan sendiri, tegese ngupaya-upa dhewe. Lek wong ki ditonton dari fisik. Lho iki mbok Gandhen. Awake apik, fisik apik mesti disusoni dari air susu ibu yang baik. Aku awakku ya lemu ngene iki mesti aku dingoni apa disusoni karo air susu ibu yang baik. Lek kabar sing tak trimo, jare begitu kowe lahir cuwer, mbok mulungo, pak mulungo. Kok ndelalah nek kirik lewat. Apa bener kowe ngombe susune kirik? Lho aku memang ngombene susu asu. Oh, susu asu. Air susu umum. Oh, tegese sing didol ning toko-toko. Mergo oh, pancen aku ora mimi ibu. Sebabe rebutan karo bapak. Oh lah. Iya, emosi. Ono gareng kok disusoni kirik iki piye to kuwi? Ning yo aja karo kanca ira ora kena nesu ngono kuwi. Lah kuwi tek aku dilokke kok ngono. Ya wis ora apa-apa to ya wong mung dikarani nyusu asuwe kok ora apa-apa. Lho. Mula ya rada mirip. Saya tak bacok dhewe iki. Hah? Omongane kuwi ngelokke wong kok mirip kirik iki. Mas Mas Petro. Nggih. Kula wau Mas Narno nyuwun pamit lumiyin. Oh, nggih. Ngaten. Nggih, pangapunten kula mboten mampir, Pak. Lajeng Mas Narno napa wau nyuwun ibu. Lah ibu,
aku tak nunggoni wae tekan goro-goro meneh ibunipun Pak Narno tesih lenggah. Oh, Yang Putri. Yang Putri. Nggih, matur sembah nuwun, Yang. Nggih, nggih menika terus kanca-kanca saking Polres menika nggih tasih siaga. Mangke ngentosipun mandhapipun Gareng mangke badhe pun cepeng mangke. Soko Polres Klaten wis ya. Kowe iki apa ya ora mari-mari to nyolong seprono seprene. Lah iki kon mari piye anggere aku wis leren iki dikin butuh duit nggo kawinan meneh. Wis to tak goleke ragat kowe. Ragat ndase iki. Nyolong kowe ragat. Mbok ya nak niki matur jenengan iki karo Pak Bupati. Wong sapine wae ya kaya ngene gawe. Jenenge Bupati sampun kondur. Lah ya SMS. Ngopo? Sapi kok kene sing mlenuk gedhe kuwi jenenge sapi apa kae? Brahman. Brahman. Oh, Brahman. Brahman. Lah sing setute ucul ngono kae sapi apa? Apa? Sapi sing setute ucul kae lho. Kok sapi setu sapi kok setute ucul? Halo tontonan sing sitok kae sijine kene ne mlenuk to. Heeh. Ha sing sing ngene buntute jentir kae kok kae setute ucul ngene. Kuwi dudu setut ya. Heh. Engko tak dudu contoh nenek ya yo. Iya. Heeh. Enak tenan aja. Kowe melura. Heh. Kowe melura. Aku wis disetut dhewe kok. Wong aku ora urusan ternak, ora ngerti ya aku. Kalau mau wonten pamundhut. Napa bapak? Lumantar Nawala menika kathah cebi dipun waspa kastunggal. Oh nggih. Katur Pak Dalang ing riki kula badhe nderek donus wonten kanthi sekaran langgam aja lamis. Nggih. Mangke kepareng badhe kula bawani piyambak nuwun saking kula Pak Saliman Gunung Kidul. Pak Saliman. Mugi-mugi dereng kundur monggo. Nggih. Nyoman. Pak wonten Mas Gareng asal Pak, Pak Saliman saking Gunung Kidul yaiipun ingkang pundi? Ya Allah. Pak Saliman, Pak Sari. Sari. Pak Sali. Pak Saliman saking Saliman apa Sariman? Nggih. Gunung Kidul menawi boten wonten Gunung Kidul Gunung Lor. Pak Sali. Yeli. Nggih. Anu Pak, Pak Sal. Oh Pak Sal. Kok Li. Lah sing Pak Sal. Mboten neten. Oh, mboten wonten kadosipun sampun sampun kondur. Nggih, nggih nyuwun pangapunten menika wektalipun medalipun pas goro-goro kok. Nggih, leres. Nek kabeh nggone mbok nyange lakone entek. Nggih, nggih. Pun gantos mawon, Pak. Nggih, gandeng guntur saiki diganti liyane. Ganti liyane wis sedil gene. Bapak Dalang menika kepareng kula nyuwun lelagon imbang ana katresnanku. Nggih, apik kuwi. Ingkang sinden Mbak Fahmi. Ingkang bawa Mas Joko Hermawan. Saking kula Pak Daliman Mojorejo Ngerangan. Elok. Gandeng-gandenge opo iki? Wah, jan sing bawa Mbak Joko, sing bawa Joko iki. Ya ora apa-apa kae pasangan radial. Radial. Edia kok radial. Oh, nah, dia. Sing bawa kuwi tak kakane mik. Monggo, peraturaken Mas Joko. Nggih. Lah tak goleki bae lungguhe nang saki nyekel tote yo, De. Eh, Dwijo Semaki. SMKI. SMKI Semaki. Semaki. Dipun tinting Pak Dwijo Woro Brengengen. Monggo, Basuli. Saben dina mung ngelamun. Usul bapa nggih kok kadosipun mboten nganu mboten enak ngoten lho nembang kok ngungkurke tamu nu mboten penak ngoten lho mbok dinger madhep rono napa to Mas sedilu wis dilu kaya dinger kok kerjawe jarikmu suwek tak ijoli kono malih rono madhep. Ken ketok Dwijo Semaki kok. Guru SMKI kok. Ah. Lumayan. Bar iki tulus lho. Ngangen-angen mring wong manis rasa urip bebas
banter. Suarane pina bangke tak cetho yo. Urung krungu. Bunga susah dilakoni, apa tega pun kakang kajawi menika dipun pundhut lumantar nawala ugi saking pun Petruk sakanca menika katur Pak Pujo anggota wagon. Oh nggih rawuh menika. Niku penggemar setia kok. Weh, jih, Pak Pujo. Kan untung kidul diluru, Magetan diluru, sekalian garwane nyopir dhewe gek wengi ya. Ini jambaan jadi ditututi, waten isi mambu keringetnya Petruk digoleki. Saking tresno. Saestu kok. Monggo, peraturaken Mbak Fahmi. Dereng rampung, Pak. Dereng to? Dereng, Pak. Kirang tigang lari ya. Hatiku ra bisa lali pun ampun Pak pun pun kemeringet tok Pak. Basa wis malah ora kerasa. Bar siji leres jinte pemiliri hek. Saka becike si swara. Nggih, saka ngerese Pak. Nggih, terima kasih. Kula Pak Yanto UNY. Oh nggih. Nyuwun lagu Pawelingku Tayub Switolaras nuwun. Waduh. Rawuh wonten mriki mestine. Oh, Sutawi nggih. SMS, Pak. Monitoring. Mirsani lumantar streaming. Oh, streaming. Yeah. Monitoring streaming. Menika streaming suwanten nggih streaming gambar. Gambar. Komplit niki. Ajengipun nata niki pengendangipun khusus Pak menika. Ingkang sampun kur Pak. Samapta bukunipun sampun, buku ini pun sampun samapta. Monggo, para kancah penatur angin lelagon Pawelingku. Thank you.
Terima kasih sampun katur lelagon pawelingku. Menika dipun pundhut dening Pak Yanto, dosen UNJ Ngayogyakarta, Mas Gareng. Leres ingkang mundhut Pak Yanto menika. UNJ Ngayogyakarta. Mbok bilitasi lenggah menika wonten ngersakaken. Menapa, Rama? Nek jare pun ditulisi bujange ini wong diwaca lagi nak niki. Nggih, mboten apa-apa. Saya Sri Apita Anugrah Suara. Nuwun sewu tunanetra dari Watu Sigar, Ngawen Gunung Kidul. Nggih. Mau nyumbang lagu Ali-ali. Terima kasih. Mbak Sri Apita. Mbak Sri. Dek Sri. Dek Sri Apita saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ayo kene. Dek. Wonten. Oh, nika nembe mlampah mriki. Walah ger, hooh. Ah. Golek sing eup, Mas. Munggahe kok ngendi? Kok ngene kok ana? Mriku mawon, Pak, ngajeng saking ngajeng. Mriku mawon, mriku celake Ibu Waranggono nggih sampeyan. Nika sampun pajeng lho, Pak. Nggih. Sampun. Pak saking majeng. Sampun majeng. Oh, nggih, alhamdulillah. Ayo Rene. Nggih. Niko Gusti yen paring nugara ora kurang mergo. Leres. Nyatane yo udan deres saya makmur tanahe. Amin. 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 Hujan itu rezeki. Lagi kita bisa mengelola, hujan bisa menghidupi. Nggih. Utawi jumeneng wonten mriki celak gender ta Mas Gareng nek minggah radi. Pun yen minggah repot. Pun kono wae, mikmu kena kono. Sampun beri kemawon, Pak. Pun sampun. Pak Sri mriku riyen. Beri kemauan. Aku nu malah kudanan nih. Tampan pora kwi. Kono pakene nduk. Sik. Beri kemauan go. Teles kok, Pak. Oh, ngersake mriki. Teles. Ya ben kene wong kuwi njoget ngene-ngene lho, Mas. Ki njogete ngene-ngene mesake kok ndak tiba. Kene ya, kene. Ya. Mriki nggih. Slendur songo, nggih. Nggih, mbok sisan rono ya. Ali-ali menawi kepareng anu Mas Gareng dipun bawani nggih Mas. Oh nggih. Waktu ngendi kalih Mbak anu Sri Apita. Mbak Sri. Anugrah Suara. Anugrah Asmara. Suara. Suara. Anugrah Suara. Anugrah Ilmu. Nggih. Kalih dibawani nggih Mbak. Aku malah kaya tritunggal ya sedulur. Sik sik sik. Ayo awas. Sik. Munggah munggah. Nah. Nah. Ketemu neh ya, Nduk. Ora nyana saka Ngawen Gunung Kidul. Tuh aduh. Kraya-raya rawuh nang Jambakan. Nggih. Okay. Ajan penggemar setia bareng aku kacamata iki kaya darsini ya, Mas aku. Ya. Mau digandeng karo Mas Gareng nggih, Mbak Sri. Nggih. Sampe dipun bawani nggih, Mbak Sri nggih. Nggih. Ali-ali. Nggih, Mbak Sri. Nek ora kleru bawani Dandang Gula. Amin. Niki yasane Simbah Gesang. Swargi saking Solo. Cocok. Monggo. Nanu nanu jenang kula. Wah, tepuk tangan luar biasa. Suaranya hebat. Suarane pahmi ngundang udan bareng suarane Sri iki ngedheke udan. Bisa kontras nggih Pak. Nyinggirke udan, monggo. Ali. Ali. Niki sule kula. Sik nyelani Mas Gareng. Iya, Pak. Kulo niku niteni Jawa Timur ana wong tunanetra ning Kakung. Oh, suarane jos. Sing anu nika. Iki Mbak Sri tunanetra. Jos. Jos suarane. Nggih. Anu kuwi omong sinden-sinden kuwi nek kepengin jos suarane. Heeh.
Iya toh, wis toh. Kowe manut iki sing ngendika Pak Anom iki jos lho iki. Daturi melek ngono lho. Monggo Bu, Mbak. Najan kekirangan nggih Mas Petro ning Gusti Allah memberikan talenta lain. Betul. Nggih, monggo Mbak Sri. Yuk. Among ati tansah go deli Gang apa jare bojomu ya ajar nembang Gang apa anu pepiling nek masak arep nembang arep ning mburine lumayan bojoku sakjane apik. Sesuk aku melu ngrungokke. Saya takon nembang dhewe. Wis mestine kudu di anu wis wancine kudu di elingke. Kayak apa nih Mas kleru. Ing ora dimasakke cilaka lho Kang. Wis saiki apal ndedhek kae ku jringgel pun dar sini ya. Mangga. Yen dadi lara gela. Nek direkam cetha lho ning yo er yo ereng. Suarane sae. Ere cetha. Mas Gareng rada ke. Kowe rasa mingkem. Sedih rinten dalu. Ketok-ketok enmolo. Ketok-ketok en kewala. Kini ngeradi siro, wah ini jangki bocah sih menik-menik. Jebule menuk-menuk. Walah terus ngutok-ngutok rambut. Alang mbok yo ben kowe tumbak cucukane ram ora wong yo rambut-rambute dhewe yo nduk. Sawen angkruk-angkruk terus ketemu. Lah yo makane ning kono mau aku semelang wong nek joget ngene-ngene kok aku lek wis ngomong yo nduk. Nggih. Iki pakmu wong. Nganti ya. Bakal bali nyuara tidol-tidol besok apa bakal bali cowet to wis suaramu jan apik tenan deh tenan er yo erli yo li intonasine iki cocok jane suarane apik ning adekmu yo aja megar-megar to ala wong yo ben iki kok yo witekne sing mare metu suarane yo begagah kuwi kok ya nduk. Nggih lho, nggih tok pokoke. Ya asline bergagah ki saru. Lho saru ngerti ora bergagah ki saru. Kowe ki ora ngerti saru. Aku malah sarem kok. Nunanu. Yen bali bejo ku ajeng takon Sri. Nggih, pripun? Biyen lemu ajar nembang apa ning dhuwur prau ya, Nduk? Kula. Kok obah. Lah kula niku ketalit kok nggih. Heh? Kecile. Oh, kecile. Nggih. Jan. Ketlair niku pun nangle pun nggak angguk ngoten iki. Oh, ketlair iki dadine ya wis ontak-antuk ngene iki lho. Nggih, lah dados. Dados nak sing mboten ngerti weh. Lah apa kuwi iki wong ya ora genep ngoten niku. Oh, kok ontak-antuk. Oh, lah sing ngeterke kowe mau pakmu oh. Heeh. Oh, ajane yen kuwi genep yen dikin kae ganjil kae. Loh, wong ganjil karo orae karek nonton. Sri? Dalem. Iki sangu mulih, Bu. Ngene iki. Matur sembah. Duwe rejeki dibagi.
Ora kowe kowe gur picek mripatmu kok. Iki lho bagi rezeki. Lho. Sri, dalam mau Pak Bupati sparing dawuh. Nek pengin entuk akeh ya dono weweh. Oh ngono. Kula ampun, Om. Sri, sabar ya. Nggih. Tak goleke jalukan sik, Sri. Ngibah tak jalukke. Ning ora orang ngasto, ingsun ora ngasto. Iya, iya. Kok tak jikuke kleru dolar. Gareng ki uripe lagi keter. Janji adalah utang. Oh, timbangane utang tak golekke. Wong sedekah ora marak limpos kaya bapak. Mboten, mboten Pak, saestu. Al waqtu dainun. Ayo, yuk njileh sik. Njileh wae kuwi nggo namu dhewe. Mah njileh bos. Oh, jare sedulur. Silih. Ah, ngono. Oke, okay. iki. Mas Petro. Meksa cek makelar. Gareng. Oh anu nyanti reng anu ngar golek pengemisan aku sik sanreng oh anu yang oleh Mas Tum ya no nggih Mas Tum oh iya iki bener iki wis Nduk Sri yang untuk Mas Parno genti wah lah digawe dirampit perlu kowe ngerti ya kae bonus saka bapak iki 500 kok nek teko kene ora genep 500 Gareng kau unek-unek no ya? Oh nggih. Iki malah sak yuto bagi 500 aku. Oh sak yuto. Oh wong rono rene mosok tak untit. Piye? Aku ki lambeku mandi Sri. Tibane oh. Lambine dikit kakean omong 50.000 tok. Delon piro? 100 lho. Heh. 500. 500 tokmu iki kok ngono 500 kok ndi? Wong ya iki diparingi kali Pak Tum. Nggih matur sembah nuwun, ngono piye? Nggih matur sembah nuwun ninggalke para warga Jambaan. Mugi-mugi asmanipun Pak Tum kula dongaaken mugi-mugi dipun paringi cepak rezekine. Amin. Amin. Lancar kaluwihan sandang pangane. Amin. Sekalian Bapak Haji Triwidodo ingkang nandang gerah kula dongaaken pulih sejati uni-uni. Amin. Dipun paring ana nirmala jati. Amin. Ampun diganggu gawe, ampun diganggu grudha. Amin. Mugi-mugi sing dadi bupati kula dongaaken sagita munggah derajate. Dadi camat malah mudun. Lan dipun paringi langgeng ngantos sak lami-laminipun. Amin. Kanggo sedulurku sing arepe ngekeki ning ora ngekeki, muga-muga cepak nyawane. Sawangan mripatmu iki. Wow. Iki. Nah, lumantar saka astaku. Lantaran bateri. Ya mesti lantaran kok cerikis. Lah ya tanpa kula lak mboten tekan mriki, Pak. Oh, ngatasi nyata Pak. Eh lah kono lho, kok ya Nyasri. Kowe ndongake wong pirang-pirang kok ora ndongake awakmu dhewe. Ya. Kula niku nek ndongake awak kula dhewe niku nek enten ngomah. Oh, nek karo salat ya. Nek aji mangkat saking omah niku le. Donga. Oh, donga. Iya. Donga. Iki mah dongane dari kaya nggo prewangan ya. Wis ta wong ora nembang bareng kok sik ngene ae. Aku ki malah karo kowe obah ngene iki mumet e. Nggih, terima kasih Mbak Sri. Sri, kapitan Nugrah Suara. Nah, kadang kowe wis entuk duit mulih dhewe ya, Nduk. Eh ya ora lah terus pae piye? Ya diterke. Oh aku to. Heeh. Mas Gareng. Apa Yayi? Lah engko nek aku mulih dhewe ya aku engko ilang. Heeh. Oh ilang. Kowe mulih ning Semarang. Oh iki mulih karo ning Semarang. Ning Semarang kula pun pernah teng Semarang, kula pun teng daerah jenengan. Oh daerah pundi? Endi, Nduk? Semarang kula kalih. Daerah pundi niku Semarang? Niku Semarange Mangulan, Salatiga. Alah. Gek kula niku malah tanglet daleme jenengan. Napa mriki celak daleme Mas Gareng to? Sing. Oh Pak Sumarbagyo, Mbak. Nggih, oh celak ming kanton ojek ngepit setitik pun tekan. Kowe takono alamat kuwi KBRI. Waduh. Apa kuwi? Kali Banteng belok kiri, Pak. Ora ngajar. Takane kedutaan. Mboten mriku sing rame niku KBRI. Nggih, nggih, monggo. Eh, Pak Sri, tak terke mulih. Nggih, Nduk. Wis, oh, aja lali ya mudhun panggung bagi lu wong loro ya. Eh, sang peke. Ah. Nggih, atas-atas. Iki kuwi kok ribet lek-lek. Kuwi kok ribet. Nggih. Apa reng? Kowe iki ngapa? Awas dite digegung tangan sing tengen. Golek kesempatan kowe, golek kesempatan. Ora golek kesempatan wong sing dituntun
Ya ngene kok wong iki palenggane Pak Anom aja tidak. Oh, walat engko mulih ngene. Aja nyurung. Oh, malah lanangane iki kok sing nyurung. Kuwi pake kok ya. Oh, pake to. Pake. Ya bebeke ning lanangane. Ah. Irit-iritan kok antri sembako. Sik, sik, sik. Awas, awas kali, kali seri, kali seri. Lompat, lompat. Ut. Aku njerut. Sas, sas, sas. Weh, kuwi lambe kali, lambe kali. Lompat, lompat. Ut. Reng aja. Lakone kaya nganu anu manobong. Ayo sing arep ki lompat ndase sik. Yo pecah to yayi. Aku kelingan zaman isih cilik nderek bapak. Pripun? Om. Neng sinden surane apik sing tutki bapak ini bapak Uto. Nggih. Sing nang wis guyu sik ngeneng kelingan. Yo go sak prangkane do ngomahe bapak ora mudar-mudar to. Pak dicolong anake. Ora ngajar. Nggih. Pak sadale gadah digesri, Pak. Oh. Eh, Sri ya. Ya disegerke sik, Mbak. Eka kene, Mbak. Ya, Kak. Sergi Mbak Eka, Jawa Baratan, Mbak. Ayo. Ku tombo ngantuk, Mbak. Ngeri, nah. Tombo ngantuk. Urung bajing luncat, urung seneng. Nah, monggo. Dinggo tombo ngantuk kene. Ayo, ayo, ayo. Bar sing tua sing nom, kene. Kowe aja golek, kowe golek perkara terus. Kuwi aku jero omongane Gareng. Lah iya. Bar sing nom sing tua iki. Ngene ngene lho lek Gareng tak kandhani. Nek mau ora wis Mbak Yuku, saiki gentenan aku. Nah. Malah kaya kire. Durung tau te bojo dagelan opo piye? Lah piye? Geret guru kaya kire tak rabisan mawut kowe. Alah, rabi piye ndek ngene semene. Walah, lele. Aku ngetoke katiasan. Bar kuwi kok semak brul metu kabeh. Gudiken. Ayo. Saiki geten geten kowe dipun bawani, Mbak. Gunung. Dikene kurang ajar. Kuwi ana penonton ngisor kok ngentut teng kulo bocah iki. Banyak penyakit to kuwi. Oh, tiba-tiba dikene mlipir-mlipir karep ngentut to. Ngentut. Ngentut ki mbok ya di silent. Ambune gue dikin ki karo ambune wek sapi sak kandang iki mandi kuwi. Ya wong. Timbangane dadi molo. Kalunggung ka. Jenenge gendrek ya apal karo tembange. Dawane mulane lintik ya pas. Wah, pon. Citra godol niku pancen. Sik, sik kowe majorono, kowe rono majorono. Kowe majeporono man. Iki kuwi kaose bojomu mbok nggih. Sumuk. Ket. Kaose bojo bliweke mburi kaose bojomu. Apa jane? Seksi, seksi. Kaose bojone tinggi. Talake. Gareng picik matane Bandung Bandung iya Korea tok aku ra iso Bandung kok tari Terima kasih.
Sik sak durunge nembang arep tak takoni kok. Mbak Eka. Nggih. Jaman ketemu karo pertama kali ya awakmu iki putih. Meh kaya tiyang wae. Nggih. Resik saiki kok rada ireng apa direp to, Nduk? Kula niku nggih niki asmene gandeng kalih Mas Gareng niku kula digerakne. Oh, diburuhke. Diburuhke derep kacang teng sawah. Pinter kok elekmu mentala. Lah witekno wong pendapatan pas-pasan kok, Pak. Kula karyake dheweke iki. Wong ireng karepe dhewe kok sing salahke aku. Lek kepengin putih ngomong insun, tak luluri. Iya, iya, luluri. Tak luluri menjadi putih. Tenane. Oh, wis beres. Aja kaya aku kae penghasilane wis ora nutut, wong dono weweh ae bak tarik enek. Yo pantesan lah wong awake yo mung balung tok lho, Cak. Kae gur balung karo entut. Aku jane yo gelo lho bareng karo iki. Alah lah, aku dadi kancane pirang taune gelo kepengin bacok ae aku iki. Lha ngopo? Apa? Inna Allaha ma'a sabirin. Artinya sabirin. Apalku wong sabar kasih ing Allah. Iki rungokno, wong sabar kasih ing Allah. Dadi ora perlu kok emosi ngopo. Ah, ngeten Mas Petro, menawi kepareng Mbak Ika sing nembang, kula kali gareng joget ning gentenan. Oh nggih. Wah, aku yen bar koyo wae tengen iki tengen kok. Wis iki lek gentenan. Ora gentenan, saiki gentenan. Sing ngedom aku, sing ngedom aku. Ben ora kaya mau. Niku wadile, telu kabeh joget di anu gantian. Gantian. Kok sing nyanyi pesinden. Oh, ngoten nggih cocok. Sindene ya ngopo ora nyanyi apa. Kowe aja sing ngedom kowe, kowe sing didom, ayo. Aja. Aku ning omah yus dum-duman lho. Mangga, saniki genti sing sesindenan anu Mbak Hesti saking Delanggu. Wah, Klaten punya. Nggih, produk Klaten mangga. Bersama Mbak Eka. Thank you.
ayo. Baju loncat. Aku lawang cadiken ki jogete ya penak. Aku jogete ya penak. Aku sesuk go pengendang dhewe. Lah ngopo balik Bayu? Aku disiang karo Bayu ngerti. Lah ngopo? Ah wingi rebutan snack karo aku lho. Saiki ora gelem ngendangi ben serapopo. Ngene nek nek pengen dikendangi sing kepenak ngomongo sing apik-apik, mak turu karo Mas Bayu sing apik, ndang. Yu. Yu. Kowe aja ngono. Aja ngono to. Kowe iki karo kanca jos-josia. Kuwi rungokno kuwi. Aku iki sapa? Sapa? Kowe kok takon. Kowe sing ngomong kowe. Aku sapa yo? Aku disembarang wong. Hooh. Kowe ngerti setan? Ngerti ra kowe? Karo aku? Karo aku. Lho kok aku. Nesu kok padhake setan. Lah iya wong iki kenesan yo, ora apa-apa. Yo tulung yo kendangi yo Allah. Kowe iki jare karo aku wis dulur kembar. Ah, kendangi. Yo, hei. Ayo. Sesuk gowo kaset dhewe wae. Tanpa yoga aku wis. Nggih, sak sampunipun lelagon gagrak Jawa Barat gentos niki sing klasik. Kemarengan nyuwun lelagon utawi gending dandang kula banjet sak palaranipun. Gending menika katur Bapak Haji Sunarno saha kagem sedaya pandemen ringgit Purwo saking Yanto Pedan. Iya. Nonton mempeng ini nyambut gawe pancen wah tak apresiasi tenan. Yo mangke ngantuk nek nyambut gawe yo men-men ki. Nggih, Pak. Mangke tigang dalu dipotatahi piyambak mangke. Wis saestu kok. Mula manggoleke tombol napas sune pun Mas Gareng. Tombol napas. Nggih oksigen niku, Pak. Apa yang dingin dong oksigen? Nggih. Tasih wonten. Tasih setunggal menika dipun telasaken. Nggih. Padalang nyuwun gending kijing miring seragenan. Cocok. Kagem keluarga besar Widodo. Makmur tetap jaya amin. Nah, mbok enggandeng joget melih. Yo. Nah, ayo. Kene. Permintaan iki. Kayak daerah dituruti kok ndak. Ruang saku. Awak anget rasa ngguyu. Ayo mbok enggandeng, ngadeg. Guyune kaya ana sekok bakery ya. Wah niku ya pengano lho penggemar setia lho niku. Mania. Nek mriki mesti pun mesti mirsani niku. Nek rekaman cetha bae iki mesti sahabat karibu iki aku. Wah. Jan. Oh. Piye to? Eneng semen wis krungu guyune eneng. Iki mike. Kene kene Den. Kene Den. Sing sinden sapa iki? Eka. Eka. Sing nyinden sinten Pak De? Eka. Sing nyinden sapa? Nyumanggaaken, sing penting kula joget. Iya toh, piye toh. Wah, senengane. Ora masalah sing nembang sapa sing penting sing joget kudu. Menika inggih kula paringaken adi-adi kula ingkang sami ningali wonten mriki, saking Jiwiring. Nggih. Cocok. Monggo. Are tak paringi putu-putu kuwi do nderek ya. Yo, cok. Esok-esok tayupan. Iya, anu minggu esok seprai. Butuhku harian, yo, melek sewongi, bucah rata utul. Moga-moga tadi dalang. Amin, amin. Yo, diatur ke. Kijeng miring. Moga. Iki tak anu tak paringi karo bunda iki senenge bunda iki. Ayo Mas, ayo Mas. Mas. Yo. Ayo yo, digoyang yo. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo, mas.
Jeng miring Mbak Eka le sindeng le miring lu nganti mbokne gandeng sing joget miring kompak wong ngejak miring terus tak kon miring dhewe lho bali miring dhewe nggih terima kasih nggih bapak wis tutuk sing atur penglipur iki keparengipun monggo kepareng matur dhumateng para nggih pamirsa tuwin para miyarsa yang diurile ada 8 radio monggo. Nggih, Kang Baken Dirgahayu Kabupaten Klaten. Nggih. Lajeng ingkang kaping kalih keperluanipun tasakuran. Tasakuran mugi ingkang tasakuran kalih saking Rubeda Gudang Canasa leloro miwah kathah rejekinipun. Amin. Kuwarasan saha apa kuwi ning arani? Keselamatan tansah dipun panggi dalam rangka pengembangan sapi mudah-mudahan lebih meningkat penghasilannya nggih nggih suminten ketiban jendela atasipun cekap semanten atur kawula menawi lepat nyuwun pangapura